wedhus nak mangan godhong ngene iki mesti mendem genah apa ora iki jane? Lah ndenge wedhusku tak pakani godhong ngene iki malah turu glaseri, Pak No. Turu ngleseri sampai saiki wis tangi porong. Mbah. Pak No. Loh, lah ke mbokmu kok ater-ater rene apa nggonmu slametan to, Grim? Ora Pak No. Niki lho Pak No sarapan. Dengaren yo. Wah, sate pisan, Grim. Nggih Pak No, niki au wedhuse dakrim mendem. Timbange mati kula beleh pisan. Lho Mbok, lah sing mati wedhus sing ndi to? Wedhus ndi piye to Le, wong wedhuse ya sitok kuwi tok. Nggih sampun Pak No. Nyuwun pamit. Wah, ayo, suwun lho. Nggih Pak No.